Ngene. Katunggaling dina. Iki ana paungan sing mlebu ning Taman Sari. Lunjak marang sliramu. Kadangku yaiku Sembagi kena dampak. Teman arep dipindhono gantung. Dateng ingkang Rama. Lah, pun kakang didaya. Pindhono gantung. Sawetara cacaran. Pun kakang saged nyekel malih. Sing gawe kapitunane kadangku yaiku Sembagi. Kira saya kula kuning mati. Kamas kudu pengrang. Kula menika namung kajen wonten ing Taman Sari. Menawi wonten batok, kula sampun jeneng-jeneng. Kaya prajurit menika mlebet ing Taman Sari. Iya sing Boyolali, Lila Nona. Aku bakal sumusup ana ing kiwamu Jesi. Iki kok bayang loro-lorone ra meten to. Iki kepengin kepiye kok jajal nganggo bae Kyai Windoyowa. Lah kok ngidam kok aneh-aneh lho kan. Lho nyatane iya mampir karo Bang kula mboten saged nggone iki ganten. Awet niku kelawan kula. Karepenan kula mboten saged kuwal saking jiwa raga kula. Ya iki mau ngapain? Iya sih. Ulumana. Aku bakal sumusup ana ing sesupene Jesi.